bingung saben dina mikirna jangan karep jangan apa. Akhire Inyong memutuskan jangan kangkung baik guys. Ke lengane wis sumup takso genap bawang putih tok, lanjut rese sak cukupe wae. Gongsreng gongsreng gongsreng. Kangkunge mlebu guys, ke kangkung saunting. Banjur tak sogi gula jawa laya secukupe bae, disogi penyedap laya ben gurih sidik wae. Sogi uya sak sendok cilik lah ya guys, diaduk-aduk ben tercampur rata antara perbumbuan karo perkangkungan. Tak tutup dela. Gue dela bae wis alum. Laya lanjut di aduk-aduk. Gongsrang singkat cerita baik wis mateng guys kangkunge Inyong, lanjut te wadai mangkok cilik guys, mangkok jago. Alhamdulillah.